Iya kok. Gane kok mateng ge. Kok gawe sapa? Enten ge. Kami alut. Batere. Apa kene? Tomate. Bungkune ndeloki. Ojo panis e. Cek panis. Hujat. Nah niki lho. Lah iya sanu Sedeng-sedeng. hujat. Brodol. Lho pengen mendarati kowe? Kan jam. Coba. Nah, ora mek wong kesuruhan. Kaya tembe Mbah Miki. Iki ya jeroan karo lho, sak menci. Waduh plastik. Ya mak. Mak ya andem, jangan. Aku ngene lho. Ah, Ketok sikite. begagah piye? Ora Pas ketok. aku tok. Wah, aku tai siletem. Panas, guys. Panas, guys. Andem bagian. Enggak, agak parah naik turu. Karo. Banter. Mangan mula. Wis jangane rasane. Nabi anu kerja. Gak libur. Enak, guys, wong karek nempel. Cek tapi prai. Mae kono. Ora wis urung wae Mbah Wiji wis jare urungane balane ngono, prai. Ki apa iki, Pak? Bedok iki, Pak. Segane kondangan. Barater-ater tapi urung bar. Marmi seneng makan gede. Terus sore ngono wae, Mang. Tuku apa? Jangan ngasih kono es itu tadi ya. Ratu kuwi ae dembe. Kamu tenang. Wis apa? Meneng ae, lang turu to ndi? Tuku nanti. Orang malah gak jaluk duit. Duit mah. Nah, jangan nang kono. Nama siapa? Suci. Ayo lanjut ater-ater. Kena goncekno kulon kok. Senengan ya aku ulon, Ayo ater-ater Mbak Siti. Wis enggak berkat ya. Di jangane. jaluk ah. Wis jajanem wis bapake. Bengai sak dulu belum ora berkat. Apa bae betul. Mas Somi. Ndi lah Mbak Siti. Wah, Pak Agung temen. Lah, Isi broceng isi iwak. yo mak negake Jare ndas jare ulu. santere. Apa seni? Terater, guys. Ning gone Mbah Mudin. Ayo nek melok.
Mbah Ci. Dikai jangan Mbah. Yat. Aki ambeng gila Mbah. Ya, balik Mbah. Ya. Mbah Ci. Motor apa iki? Nah ya. Kerakas. Nah ya. Oh, motor cek. Rene lho, Dek. Ayo, Dek, panis ki lho. Kandang kaki. Gua pengen kene. Nanti. Ngono ku metan apa ya? Wong adus.